guys, iki aku wis nyampe omah neh ya guys. Kayak mau mari OTW. Saiki aku lagi ning toko guys. Hawane panas pol siang iki. Iki sik ngenteni Andre kemu dikongkon tuku rujak lontong. Anakku arepe maem guys. Ket mau ta Andre? Kok yo gak ditinggal. Ini mau usul toh. Tuku piro yang? Rujake tuku piro? Dava tok. Ya Allah. Segone isik nang mburi. Omong apa ta ya? Lah iya. Suwe ram kok ora ditinggal. Ya apa sih Andre ku ya. Sik ngantri. Bojoku ngopi neh, guys. Ngopi yang keberapa? Yang kedua kalinya. Iki rambutku wis koyo singa barong wayahe. Wayahe. Nyapa dong. Ya ora apa-apa tau berdua karo bojone ya, ya guys. Gak apa-apa ngono kuwi ya. Engko lek gajian arep YouTube. Wah, ini bendara. Bendarane sik turu. Bendarane ngarit ya. Ngarit nih sapi ini enek 19. Aduh abang ini. Makanya celonone urung dadi blas. Guys, iki aku jajan sampel. Bismillahirrahmanirrahim. Mantap. Dan iki sik panas pol. Tas ngentas guys. Susuke pira? Leh, enggak susuke. Pira? Enggak ora. 8.000. Berarti saiki 12.000. 10.000 ding. Nyakekno, Dava. Andre mari nukokne rujak anakku guys, hargane 10.000. Tak kira lek mundak. Cetot. Tapi mantap. Andre. Mulai apa Andre? Iki Andre lanjut ngelembur nggawe celana kucingan guys. Macanan, sorry. Kayak macane. Kayak bojoku sing dondomi ndek sing jahit ndek celanane. Engko macane arep dikirim ndek Morowali guys. Sing cilik apa gede to ya? Gede to. Iki ready guys, macananku enek 1, 2, 3, 4. Iki engko sing ape dikirim ndek Morowali. Nah iki. Siap gawe main iki guys. Sudah ter-DP. Engko pelunasan lanjut kirim. Ayo Andre, gendang Andre. Baju yo ready ya guys. Barongan yo ready. Garuda ready warna emas. Pecut bopo.
Pedes guys, mari maem sambele sempol. Pedesnya nampol. Sambele sempol, pedesnya nampol. Jan huhah pol iki guys. Iki Lombok hargane wis rada turun. Jadi wis wani pedes. Kemarin Lombok mahal, saiki hargane wis agak turun lagi guys. Sik puanas Palembang ya ini. Saiki jam pira to, Andre? Gak aruh Andre, gak aruh jam. HP ini rusak. Kok nomornya ganti-ganti ning HP stoke. Yo komendene famous to. Ora tau digawe ya malah rusak. Jan Andre. Wes maem. Bungkusane wis maem. Enak. Enak apa ora? Mantul. Ki kuluk-kuluk berbagai macam kuluk mulai dari anak-anak dewasa ready ya guys. Rambut sapi kayak rambut geni ya ready. Kayak seneng arep kayak gawe anak-anak kayak. Rambut benang siet. Kok iso rusak nyapa to Ndre HP-mu mbok utik ae to? Kok bendekne famous no lho. Mosok gak iso. Wes mbok dudone famous murung. Lah kok meneng ae. Ngomong lek rusak. Guys, iki aku arep golek jambu ndek mburi omah. Wes enek sing gedhi apa urung ya guys, saiki delok. Kak, ayo golek jambu, Kak. Kak. Ing ndi anak. Yo, sampai ambruk. Golek jambu, Kak. Yo. Rene ya. Kayak anakku ning kono kayak mari maem rujak. Halo Mbah Tek. Apa Mbah? Alah mari teko genteng mau. Nyucakne mobil. Dapa wis mari lulus Mbah iki sik arepe belajar sing ning omah. Empun jereke. Iki lho guys, jambune tibake wis entek guys. Gogrok mergo buwosok. Kiwite. Iki jamaikane iki ya tibake gak dadi. Biasa gowembel iki, guys. Ises ning wuritan. Untuk jambu satu. Siraman Kak. Pan. Terus tua. Ayo pan, pertiin. Anakku kocar-kocar memberiku. Gak gelem kena kamera guys, malu. Ger. Gerpa. Nek abene musik kayak guys mbuh ndek endi paling ndek Taman Kidul. Ndek kidul omahku kuwi nek taman guys. Cedhek pol karo omah. Sak menit ae wis teko. Taman Ban jenenge guys. Iki aku ngisis ning buritan. Panas mergokne guys ning ngarep kae mau ngasih embong
Silau, sulap. Silo lek basaku ning kene sulap, guys. Lek ning kinamu kono apa, guys? Ulap, sulap utawa enek-enek. Iki ngiyup ning isore jambu aku, guys. Nah, kuwi dhuwurku kuwi jambu, tapi ki mau mek entuk sitok anakku. Pas gak bosok pisan. Seger rasane. Rusaknya Andre, guys, HP ini rusak, makanya tak telepon kok memanggil. Tibake gak kena diuripi. Si arep ditandani karo Andre. Wes ya guys, tak akhiri sampai sini dulu. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jangan lupa like, komen, dan subscribe di channel Diandava Family. Dadah.